Sampean to Mas Bus ora dulure. Jenenge kakake Blondok kuwi Anas sitoke kan dua bersaudara Blondok kuwi. Kak hai. Paling ngerti lab ora. Ora ngerti kok, Pak. Waduh, Pak aku nek didanut paling mesti dikira telepon. Yo, pasane telepon. Mbak Yanti kan nyampe sampun tak sapa. Masyaallah tak sapa. Halo Pak, aku wis ngomong ngono yo Mas. Yo. Aja ben kayak Mbak apa kuwi? Salam kenal dari Medion Mas Yan. Sama Mas Yan sama piye? Mbak Ian toh. Mbak Ian sama Mas Bus ngono toh. Aku keliru kok. Mbak dulure sapa? Mas Bus itu anak tunggal ya? Iya, anak tunggal. Dewe anakku Kalau Tirta itu istrinya lah Mas. Bismillah nih. Mari dia job di ya sembung ini kan yurung tiga alamat to bolo. Alamate ana kok kalak nah ya nyanyi ya Pak. Sing kok nek kena iki mang tak jajal ki ora gelem ngonek Bu. Apa cas handset temen bujat. Ini iki lho. Kuwi apa lah? OTG to. Mbah rapodo mare ya. Sing mancep tekan HP iki lho, gak kena. Ndak itu kuto ning kono lho pira. Juk ganti yo kok tak cek OT kok iso. Ora saya cek on langsung tuku. Tuku kok njire tuku. Ning konter to. Ora eneng Bu nek sing OTG tuk ipon nek online sing OTG iki. Kenapa Pak kok nggak ke acara komen? Tuh kemarin Mas Bus repot terus sing ngene cak komet yo apa agendane lakone cek bingung soalnya mertuane sakit jadi akhirnya kain dadak aku ditelepon dadak kon teko akhirnya sini rasido toko elektronik Pak Ketua aja deh toko elektronik Pak Ketua aja deh Indomaret Bus OTG kok ngelenen toko elektronik piye to beli di apotek Bus apotek ngono kok obat kuwi kok iso konter akeh ora eneng ning konter kene iki nek Tepsi lagi lagi kan ini konter nek kudu sing iki tapi Tepsi nang sing paling penting kan iki ne sing mlebu ndok IP kuwi kenal ada toko ngono kuwi lho lah yo ben mlebu rekamane mlebu kok ora genyo gitu kok iso tuku pengen kuwi lho Pak tapi aku ancen seneng kok ayo Mas nasi gak dunung aku lek sound kate ya tetep bagus iki to ini kapira larang murah era nek anyar 6 yo larang wae kowe 400 lah iki 400 nek tuku bekas kok iki iya wae kowe bekas di karung komen apa ya mbok aku lebaran kedua mau ya Pak apik ya banget ono sing apik nang Behringer kuwi sak bloken ono neh kuwi apa sing apik neh regane wis ready anakku Pak wis ready gles ngejak jalan-jalan Asmi alah ya ini selak anu ki selak ya nang celepane nak cekli Asmi Pak D piye? Nek muni ami piye? Pak D? Bus? Tiba. Apa sing tiba? Seto. Nya. Dadah. Asmi jalan-jalan kemana Asmi? Pasar no. Pasar piye? Pasar. Beli Burit apa ngabuburit? Mama, senang itu Melok to, Kak? Lah ya melok ya meneng ae. Ngene pipi. Pas adus, Pi.
Sopo mbok celuk ya? Om, Om jering. Wih, iya. Om gak celuk. Celuk tak, Om. Celuk, Om. Celuk saya panggil saya enggak lagi ayo budak. Om. Om. Bush. Om. Bush. Om. Bush. Minta. Sangu. Samu apa? Rasamu kok samu dia. Sangu du. Ojo mi nyekling-nyekling. Sangu duwe. Sangu. Asmi mau ngabuburit apa ngambuberit? Mau beli? Mau beli apa? Mau beli? Ayo, Jak, Pak De. Ayo. Jak, kau ngerti tak Pak De ke lo ngerti? Iki lo. Pak De. Pak De. Kowe mirip bus dilak tahu macam kok iso. Kalau celok Pak De. Bus. Bibi panas sandal? Bibi panas sandal? Bisa enggak? Bisa enggak? Halo, sandalnya sandal lo. Kan ambil. Hari sandal. Cepet. Kabur ya, kayak anak bapak. Kabur. Tak kira mang nyanyi ya sampean ki lepe. Angitku ya iya lah kok. Ora kena tancap cepok gak kena. Anu lho Pak, kaya nggonku lho pinu. Tapi iki Mas Nas nek tuku bone ndi? Njajal tanggal 4 nek. Asline cara cepet anu iki ya penak buasan. Cuman ki aku cepet kan kagenane kan ra tuku le. Wayang tuku ki mung iki tok kabeh kita. Kaki kan nyoteng. Nganu kok, nggonku penak. Sandal ani. Kuwi asine aku ora ape dilopapi mataku ngono kok. Ape ditulak kasine karo Mas Bapak. Poso rek, poso. Anak lanang temen. Apa ya anak lanang tangger wis kenal. Kok jam 17 lebih 56. Siapa kayak bubrit ya? Ya lah ngabuburit. Ya Pak ya. Assalamualaikum. Salam. Ya. Assalamualaikum. Dul. Waalaikumsalam ya. Arsel ngabuburit tutupan Arsel. Ayo Pak. Ayo nanti loh Mas Eko. Ayo.